tunggal mbok dhewe bapak, Bos. Oh. Lah dulure sapa? Dulure iki aku. Lah asune. Ya kowe le. Wok. Tak biasa. Wok. Sik. Marani wong asin. Ketoke kok Sariman nantang kowe terus. Ben Sariman wedi karo kowe blakonmu tetek. Wani. Rupane ra gadek ngono. Padha gundule, paneni. Ayo Paneni. Bacokan ya lah kono. Kok padha. Bu Ida iki lho lato-latone ketemu, Bu. Golekno tampar Ora gocoh iki. Ora ngoten, anakmu piye? Anakmu ana apa? Anakku loro. Anakmu loro Ya wedok cek iko kabeh. gol. Sing mara ning nggonku, ya Allah, Mas. Loro iku lho gol. Sing mara nggonku kae Nini. Ya yo Nini. Iku sing cilik, Bos. Iku sing cah ayu. Sing dadi penyanyi iku Nini. Nini. Iku sing cilik napa? Iku aku geger. Karo sapa? Jarene arep iku lho dijaluki pengen iso lagu-lagu ngono iku. Lah jare penyanyi. Ya penyanyi. Lah nek anakmu loro iku sing mbarep Nini. Nini. Sing nomor loro. Nono. Lho ngekeki jeneng kok gampang men to, Mas? Jeneng apik-apik lah apa jeneng Nini Ninu nek nyeluk karek Ninu wis teko. Oh, Anake dagelan kan jeneng biyen ki pancen ya simpel-simpel ngono ku. Nini karo Nunu. Mogol, Rokim, Sendor. Sapa Sariman. sendur aku Erik Estrada. Lah diaporem kaya kentas ki lho. Mas Heru. Alah. Heru. Terus perkarane Nek ayune ku ayu Nini, Bos. Pintere pinter Nini. Ning wong lanang anggere mara ning omahku sing digoleki ora Nini. Lah sinten? Nunuke. Masa aku bingung ya iku padahal ayu Nini lho. Lho, jare Nini ka awake kuning, Kuning, putih. putih, Lah Nunu. nunuke wireng. Nunuke wireng. Mosok anggere wong lanang mara nggonmu sing digoleki Ora Ninike, neng nunuke. Padahal ireng lho nunuke iku. Nunuke iku ireng man. Ireng. Terayo apik sing ireng nunuk iku. Nunuk iku. Ancen nunuke ireng kok. Ireng ku. Aduh. Remok cangkeme yo lah, ndak ngomong kamu. Lah aku dak njlentrehno ponakanku dhewe, Bos. Iya. Terae ponakanku iki jenenge Nini karo Nunu. Sing Nini. Nini iki bocahe awake putih resik mergo bojone ndekne iku didemeni Cina. Lah sing Nunu. Nunu iku anake negro. Dadine. Nini karo Nunu ora negro. Gendruwo. Yangkrik iku. Nunu iku rupane ireng nek Nini rupane putih. Nah. Ya iku takoki dhewe kono. Lah terus perkarane apa anggere wong lanang luru anu mara nggonmu kok sing digoleki Nunuke. Nunuke, padahal nunuke ireng lho iku lho. Ndreke rekoso neh njor, Pak. Arep mara ning gone Rokim. Gocekan sepeda. Dalan medhun rime blong cah loro tiba buabak bundal. Nini kecelakaan. Ya Allah Gusti man. Nini karo Nunu Tiba. tiba. Ya Nek ninike gak apa-apa awake. Nunuke siset coba. Sing siset coba. Sing Sing siset siset nunuke. kok ora mbok jahitno. Wis tak jahitno Sing mbok jahitno apane? nunuke. Iki lha apa lek kok guyu iki lho. Iki lha apa do guyu? Umpama nunuke dijahitno terus payu rabi. Lho cek cilik kok. Lah ya cilik gediola nek nunu mbok jahitno. Iki gara-gara Rokim numpak sepeda kok rime blong. Tuwipo mak gelo dene. Papa. Papa Nek ngundang kowe papa. Papa, anake dagelan kok. Ora asline omongane ya ora patek cara nyeluk pak lho Bu, ora patek cara ya nyeluk mak ya gak cetha ya. Mas aku rak mamah jebule. Masamu anakku iki ya to piye? terus saiki Nunuk piye kabare? Keadaane piye? Awake sing ngono isi set kabeh tak dangbakno tak jahitno. Iki mbok gareng burung nunuke iki. Ngono ku ya nunuke plester nganggo endiplas Dara. Apa anu salon plas. Padha guyu perkara nunu iki apa lesane iki? Lah wong sing guyu wong wedok-wedok Dara terus mikir iku lah. Wis ngerti nunu apa piye kowe? Ya berarti. Ya, kose. Ya, tenang. Dat isek Ya. Sing penyanyi sapa? Nini. Lah Kuwi terus ngajak
pengen lagu solawatan ku dhek lak rong iso penyanyi dangdut. Warai ya, Man. Lah sing iso sapa aku ra iso. Solawatan ora Iso iso. ndar kowe. Kandhani, janjan kandhani. Kowe aja Solawatan. sini-sini Kok nek ancen Kandhani. bapakmu ra iso, warai kowe. Solawatan. Warai, Pak, warai. Solawatan ora iso. Iya solawatan. Oh, alah. Aku sing jelas. Jangan tunggu lama piye mau. Wong solawatan ora iso. Kowe iso? Jaluk solawatan apa? Ya solawatan kaya Oh, alah, bos. Sapa ora? Lung aku dhewe ra mudeng malah mbok kongkon. Kowe Gusti. Kowe kandhani. Gusti. Solawatan. Kowe iso kan? Kalau Kowe iso kan? Solawatan ini sendor gak iso. Iya, kowe. Isin aku terus terang. Di sini ya. Mbok kandhani to, tak kandhani. kon latihan. Latihan. Solawatane kok ora iso Lah lan aku isin-isin. iso laku ya mau jangan tunggu malam-malam. Malah. Bangetan. Kene man tak warai solawatan, Man. Sing solawatan. Solawatan. Sopo sing gedheke solawati padha karo njunjung asmane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi. Kok nganti ra iso solawatan? Iya. Goblok. Solawatan nek ora iso. Lah iki piye lah cak iki lah. Lah ora mbok warai. Ora mbok. Aku dhewe ya ora iso kok. Lah wong aku mangla wis ora yakin wong pakanane ndas kirik kok. Dagelan barek-barek goblok kabeh. Lah kowe ya ora iso ngono. Tak sinaoni. Ya, iki lho, mengko nek teko ngomah nini warai. Ya, kok tak warani. Sing ngoten niku ta. Iya. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Ya Allah. Iki meneng ae kok ya Allah, ya Allah. Ya Allahu Akbar. Tak Sholat. nganggo Sholat. terbangnya ya. Oh iya, Bos. Salatullah salamullah Nganggo ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin kafirillah. Ya. Sabare mek banyu saiki nggawa ember mek pikulan man. Apa? Kita keteke. Aku ketek. Apik ah. Rupaku ndak banget eleke lah, Den. Sholatullah salamullah. Ya Allah. Ya Allah. Oh ya Allah iki. Ora ana terbang. Salatu. Oi, ora ana terbang. Nek ngajar kono lho, Bos. Ora ana. Lah iki nggo apa urung wayahe mangan? Latihan. Latihan kok nganggo piring. Latihan. Nganggo iki ae latihan ya. Ya wis. Tak warai sik. Ya. Karo anu kendang. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Jeng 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 jeng. Oh ya. Isa. Sabar. Isa. Nah, sing apik ya. Ya. Engko warana ninik tenan ya. Ya. 1 2 3. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Cek sing amarai apik iki ya perkara jeng. Jeng. Wis iso urung? Bisa. Jajalane. Bareni. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Jeng. Tapi ya Iso. Apik. engko nunu anu nini warai ya. Ya. Nek wis iso tak lurokno terbang tenanan kok. Oke, Iki suarane beda. Siap. Itu. Latihan sik. Piye yo. Salatullah salamullah ala rasulillah. Salatullah salamullah
tuwek-tuwek dadi edan. Kowe iku dadi wong edan. Kowe sempel. Sekarat kowe. Kowe stres. Kowe sing edan-edan calor kowe. Kowe beto. Lha kok iso? Stres. Rai ape-ape mbok ireng-ireng. Ora ana raimu iki sing ireng. Raiku masa ireng. Mbah. Lah Allah, iki apa? Lho, men. Saya. Kok ireng kabeh? Iki kelakuane mogol ya. Kowe do ireng-ireng. Lah kok iki malah kaya setan iki. Lho. Mogol malah rawuh. Lah nek aku sik apik bareng banget. Lah kowe malah gandeng kabeh. Alah, Iki mas ceritane piye ta kok iso? loro terbang jaran ora ana terbang wis ngalatian nganggo iki ae Ya kantuk ya. terbang. Pengen kowe iki lho bos iki sing mangung suarane buanter. Masa? Iya. Ora muni ya. Iki nggonku mangunge tau. Mama banter iku. Heeh. Banter iku. Mangung suarane. ning langgar nek menawa dikunci urung dikunci. Rebanane Oh, apa iya. iki? Banter iku. Oh iya, Mang. Anu Mang langgare sanyone mati, Pak. Sing langgar. Wis iso. Iso. Ya aku jajalan. Ya iki gak enak dadi layak ruwes sih. Bosok kowe. Yo, tenang ae tak waris ya. Ayo. Salatullah. Salat. Ayo, 1, 2, 3. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Lho lah ya kok gene abane bos gak oleh nyekeli kuwale kok. Kuwale. Oh, ketok sing mangung dhewe iku mang kok iki kene abane. Kamu niku. Oh, ala piye piye. Wale. Sing bener ngene lho. Nah, lha iki lho. Terus ditemplekno lho, ditemplekno. Nah ya, banter ya. 1, 2, 3. Salat